Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Jelas saya. Tenan to iki kok. Tenan lho. Cair iki. Suwun. Datar sih. Utang gue kalau itu. Aman aku. Weh, emang lo. Bari nyolong masih makmu piye lah. Dengaren lo. Jan iki tok biasane ujuk kowe iki kok nek es iki. Ya Allah, go terharu lek aku. Lah yo kok dengaren. Kalongmu kok dol kae oleh es iki, Gu. Lah iya toh. Oh, syukuran bagi tolak wong kae to, Bro. Ora ngono lho, wong umume wong lanang berbayaran. Nukok ning ngene mosok tok paido. Utahno kabeh. Ini. Jogo bradak kae, gak sukane pangan ben mingkem. Santai lah. Oh, enak wong. Jeluk. Rasane anu barbecue. Kaya anu ngono lho. Boleh ya. Bangun. Lah gundulmu sing dokan apa kae? Lah yo. Kene iki yo luwe lho ngene iki. Wes tok ngomong kancane berhenti kayak itu. Bah. Kok mbok ngene. Rasane piye? Barbecue banget apa biasa lho. Ngene iki bar ganyem bar ngombene butuh makanan berat. Arep tukokne apa? Nah, setuju, Gu. Nasi Padang ngono getarane mau enak iki awan-awan. Oke, ACC tak delok duwe sik kayak budial. Loh, dompetku nendi? Ya kalian ndi, Mang? Cawak yang dhisik ra mari-mari lho. Wis cedek lalinan ngono lho. Kayak dhisik lho. Beh aku dadi koncone TK ngene kok ngelu lho. Tengah lalinan ae lho. Sampe gatel-gatel sikil ku bayangno lho. Lah iya to lek panggal lali ya iki. Jan. Jane panggah lali ya. Engko kerene bakal es anu e. Apa sana ijo ya? Kok jeko wong piye? Nendi lagi? Jerone sih penting ya wong. Wah, foto mantanku, cok piye ya? Pikir ronda lae. Piye? Kowe iki mbok kan dhisik TK panggung ngene ae, Bol. Piye to, Bro? Ilang iki ya. Bisa delok bakal es teh ya. Mencak sabar-sabar wong telu lho. Ayo cak kabeh. Ojo kabeh sing dijoko Mas sabar-sabar. Terus kowe kowe. Yo. Tenan ora ngajak aku. Wah, tega we. Ora usah aku dhewe iso. Pasti lu beban. Beban. Iki gaya motor apa? Mio ya. Mio. Ayo. Mio. Hah? Mio. Langsung bodoh. Ayo. Mio kuning. Sekolah
lho enek pasang sendang lho. Tengok ya. Tapi aku isin. Ya aku dhewe yo isin. Lah mek trimo dompet tok lho. Tapi nek ATM yo masalahnya. Sik di golek dhewe, golek sampai bilang berarti golekne karo Pak Polisi. Oke, Din. Tenan ya, tenan ya. Din. Piye iki? Balik ya. Oh, wis. Lah wong panas-panas koyo ngene. Bakul es teh mau ndak temu megano tenan. Wombo. Ya wis balik. Balik ya. Oh, dijak golek Golek dalan-dalan. Video ilang celino. Bala-bala. Pasan iki tong. Bala. Ini ya. Yuk bareng-bareng. Minyak kuning, hati-hati ya, minyak kuning. Tak boleh isi. Ya Allah. Ono, orang nak belas dompet tenan. Bang kok. Ya lho iki. Kuman. Ini sih digoleki sekitar rumah sih. Kok wis panas-panas koyo ngene iki lho. Piye? Ya. Kok wis lah tenan. Usul iki Ora temu. Piye? Temu ra lek golek koyo ngono, Mang. wah lah temu apa wong citok iki bakal gujon randang golek kancane golek karo nyetir. Walah piye wong iki wong. Ojo grigesi yo, tenang Gu, tenang. Sik tenang, santai. Suwenang. Rasane jenggu. Pagar jenggu. Kene sih ya Allah. Barang-barang hilang. Pas kuwe lho aku, Nggo. Ayo. Ning Jogja mene bang telu. Tak sabar iki. Lah masa iki beh rapi nang sak ATM bisa jalan ATM ora kok. Nggo. Kadung janjine nasi Padang baru aras to sido. Longsor rasane. Ayo. Luwe ke awan-awan jam piro iki, Mang? Ora sing nggo HP iki. Renek. Sili-sili rene enak, es teh karo nasi Padang weh ngono apa enak mangan bareng-bareng ngene iki. Sembayang ning warung kowe. Libur-libur iki, libur ora dipungkas, ngumpul yo pisan iki wis kabar balik ning wargane kok. Sampe nemu ora to bodoh. Allah, iki. Sik. Piye opo bireng ngono. Aku iki ngipi apa ora jane. Sik meneng wae coba wae obat mabuk pisan ngono. Apa neh? Apa neh we?
Lah, tenan to. Lah wis dompete mak kene kono. Iki piye lho jane? Aku ora krasa apa-apa lho. Masalah kene golek ngarep ngidul kaya ngono nang jebul mak kene wae. Kok dilekne ya? Nah, tak buat lek nek mau kene bokong barang kowe. Aku ora krasa apa-apa. Batot iki. Beh, arek. Iya lho gue iki. Beh. Mau cerita ning kene iki piye? Dadi bae kok gembol ning kene mu dhewe ngono lho. Iya. Wes damai. Gak ora damang ngene iki kok. Iya, ayo tak tekok wis. Yo. Oh, Wes masa tuku yo. saiki? Aku sih kesel iki. Ayo budal. Ada saiki kowe. Saiki. Saiki. Yo, budal ya. Yo. Dompete gawa. Titanono ilang neh mengko. Tak ono ora kene kok tak ono kowe. Aman. Sing ngejer nyablokne bana digembol ngidul. Ora gemomong. Gak elek. Lek ngapus sih anak ae lho. Tak goleki sampe kaya ngono kene. Thank